Jalum. Suge ijing Poros Derek Seaya Pasmel Gusti, Sugeng pepangggi manih kalianrennungan padinan DKC Purwantorrong, Dinten Jemuwah Pahing tanggal 3kur Agustus kaleus Kaunikur, ingngkag badhe kaaturaken dening Pujo Ranusari. Wotine wausan ing wanci Miko kalau mendesaking Injil Yukanan 13. ayatipun tigang dosa setunggal dumugi tigang dosa gansal wandini kang dados enat injil yukanan tigaulas ayatipun tigang dosa sekawan engkang mekaten surasipun pun kuwe podo dak wenei pepakon anyar iyo iku supoyo kuwe tersno tin resna nono dikoyo Wos tersenuh marang kowe. Kowe iyo tersenuh di nres menanamu ugo. Inga dadus tema ingo aci menikuh. Tansa nres nani. Inga rayu ingi menikuh inga miri akan gusti. Lantipun dipun to Haleluya. Porus ingkang inga kinasian di ninggu di kustus. bunyi papan asing kita sampun bosen menawi mirang pitembungan, terusno awit saben Meda kita tansah ngucapakan lan mirang tembung menika menawi tembung tersena sampun ical intinipun, utawi maknanipun, Wonten ing gesang kita minangka umat kagunganipun Gusti. Gusti Yesus tentu sampun pirsa tembung tresna icah artosipun utawi ilang maknanipun, kehilangan maknanya. Engsi sesanes menawi tembung tresna takseh tasring dipun ucapaken. utawi dipun bahas menika namung teori mawon. Pros jereng kabar Gusti panange Gusti Yesus mboten ate bosen ngenetaken dhateng kita sedaya pergawe tresno. Kagem Gusti Yesus tembung tresno mboten namung pi tembungan ingkang endah utawi tembungan ingkang manis Anangin pendamel atau perbuatan ugi setunggaling penggawe ingkang perlu pengorbanan Gusti Yesus piyambak sampun mujutaken membuktikan perkawis menika awis saking terus manipun dateng jagat penyanyipun pun kerso kasalip wonten ing golgota kanthi sedhik ingkang tragis ingkang boten terhormat, malah sedhanipun menika dipun sangsara malah dipun udani menika ingkang dadasaken sedho ingkang kadhepatrat boten terhormat poro sederek ingkang bener kanthi Pancan tembung tresno mboten sakit dipun pisahkan saking kekristenan. Iki Kristen tanpa tresno mboten wonten artosipun utawi mboten wonten ginanipun. Sa menika kados pundi tanggapan kita menggah pepakon saking Gusti Yesus ingkang dipun jelasaken ing Injil Yohanan 13 ayatipun 32. Selaamipun kita tasih kepingin deek Gusti Yesus Milo dawahipun Gusti kados ingkang tinulis ing ayat 3 ugi pantes dipungatosaken ugi dipun tinndaken ing pagean kita saben bencinten Woten panganti kalian Gusti ingkang mekaten lumantar wonten yang serat sega bab sekawan ayatipun kanthi sesem pengaten Menawa ana wong kang muni ngakutesno marang Gusti Allah, moko cemit marang sedulure iku wong goro. Pawit wong kang ora tresno marang sedulure Kang Kasen Mripat, kepriye anggone bisa tresno marang Gusti kang ora katon? Karo dene dawuh Timbalan iki oleh kita iya saka panjenengane. Sopo Kang Tresna marang Gusti Allah, iku ya tresna dhateng sedherekipun ugi. Poros sedherek ingkang bener kanthi Gusti. Ngaten sabda panjenengan Gusti. Mugi dadosa piwulang lan timbalane gesang kita lan kito tindakaken wonten ing kita, kita sedaya minangka umat timbalanipun Gusti saehingga wonten ing pundi papan kita tansah kraosaken pangantinipun Gusti saking kita purun nglampahi menapa ingkang dados kersaneipun Gusti amin kito ndonga Gusti Yesus, kau lestui muki paduko paringi kesagetan, ninda pepaken paduko, wonten ing brayat kau lestuiu, minongko umat pilihan saking paduko, gih poro kau lo ing pun di papan, matun gusti, Buatan asma dalam gusti Yesus. Pandonga menika kaleksuwun. Pasdherek pasamonipun Gusti Yesus. Mekaten renungan wancin nika sakit saget kula aturaken wontenipun mungkin nika mugi wulang piwulang lan dados timbalane gesang kita ing saben dinten. Sugeng enjing, sugeng makaryo. Gusti Yesus berkait dhateng kita sedaya. Amin.